nggih. Panjenengan niku umum nggih mimpi. Lah niku buktipun mimpi niku sanes ruh. Sanes ruh nggih. Lek keimananipun panjenengan dalam keadaan awal, keimananipun panjenengan niku Allah ingkang semerap. Dadose nggih melalui proses panjenengan mantun salat mantun napa mimpi enten sing medal nggih. Nah niku nggih panjenengan mimpi lek enten keimanane panjenengan naik niku panjenengan diimpeni perwujudane panjenengan ten gunung. Teng dukur-dukur menika niku bukti keimananipun panjenengan naik. Menawi mudhun nggih menika senajan ten gunung numpak sepeda pancal, numpak napa nika berarti istiqomah panjenengan kirang kata. Kirang istiqomahe moko panjenengan tilem diimpeni kados ngoten meniku. Munggah gunung tapi mlaku. Napa ngoten lek sampean istiqomahe kata jame sampean tambah sampean numpak mobil ten gunung niku. Sampean numpak sepeda motor ngebut buanter. Nika lek kirang Kak masih numpak motor, masih numpak sepeda motor mboten ngebut alon-alon lan niku. Tanda-tandhaipun keimananipun panjenengan lek nanjak melalui mimpi niku nggih sami ngoten niku. Menawi niki bukti pun niku perwujud keimanan. Keimanan. Wujud keimananipun panjenengan alam mimpi niku nggih. Lah niku bukti awal. Lek mangke nggih mboten usah mimpi panjenengan cukup sila ngeten sampean lek ancene dipilih bateng Allah diperjalanaken medal niku nggih bukti sifat keimananipun panjenengan mboten sakit. Lek panjenengan singen-singen menika kula doktrin bahwa yang keluar di dalam diri ini adalah ruh. Ruh niku lek medal dugi fisik niki enten rasane. Enten radi sakite, enten radi nafas niki radi kados mandeg nika ngoten nah. Nggih, niku mangke panjenengan lek ngalami perwujudan keimananipun panjenengan sudah dipilih Allah untuk menjadi saksi bahwa di dalam diri ini walaupun cuma badan ini beberapa senti ini ada sab banyak di dalam diri ini. Nah niku nggih. Berapa sabten mriki kuatah Al-Qur'an mangke panjenengan semerap. Al-Qur'an berjalan nggih nika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berserta walinya Allah. Panjenengan nggih Al-Qur'an, kula nggih Al-Qur'an, tapi kula Al-Qur'an rusak, mongko menika kula benahi. Kula benahi kersanipun kula niki nggih termasuk sing diakui kali panjenengan sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga panjenengan boten kados niku wau. Enten lafalipun Allah ten ngajeng niki nggih Al-Qur'an. Panjenengan nggih Al-Qur'an. Mangke panjenengan diparingi semerap dateng Allah lek anjene panjenengan nggadahi istiqomah sak bener selawat niku wau. Nah niku sab pertama, sab kedua awak niki suratul Al-Fatihah. Sedanten niki suratul Al-Fatihah. Nah niku nggih. Mangke sampai disepari semerap bahwa di dalam diri ini ada semua alam yang di luar diri dan alam yang ada di dalam diri ini sama. Ada airnya, ada apa. Nah niku wau sing enten suratul Al-Fatihah. Mangke enten sab malih panjenengan. Diparingi malih. Bismillah. Mongko Al-Qur'an sak besar nika sedanten. Intine enten suratul Al-Fatihah. Nggih, mongko lek semerap elmune aja. Zaman menika nggih Mas Wahid. Zaman menika zamanipun putripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nikah pun wayahe sehingga khalifah 4 niku diuji dateng Rasulullah. Sapa sing iso cepet maca Al-Qur'an iki tak pek mantu. Wah niku
Khalifah niku maca sedanten. Sayyidina Ali tilem tok ten pinggire. Lah niku sedanten cepet-cepetan. Terus Sayyidina Ali niku nggih tangi maca suratul Al-Fatihah mek 7. Nggih intine mboten semerap dalane, mboten ro ilmune nggih kalah. Krana semerap intine. Mung 7 suratul Al-Fatihah. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam putrine diangsalaken Sayyidina Ali. Lah niku mlebet malih surat Al-Qur'an sak mono gedhe niku enten suratul Al-Fatihah. Mlebet malih ten bismillah. Lah niku nggih termasuk nggih panjenengan nggih enten ten mriki beberapa sab yang kula sanjang niku wau enten bismillah ten dalam diri. Maka menika panjenengan niku menawi istiqomah dalam keadaan lenggah ngadep datang Allah, dalam keadaan sholat medal bismillahirrahmanirrahim niku mengelilingi keseluruhan tubuh panjenengan, termasuk suratul Al-Fatihah niku wau, termasuk lafal-lafal Allah lan Rasulullah niku muteri panjenengan. Napa panjenengan wingi-wingi menika mboten ngalami krana Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika masuk ke Indonesia pun dikotori oleh gen-gen jahiliyah. Jangankan yang sedalam niki, sing umum mawon antara wong tuwa lan anak niku nggih niku ditipu, digoroi. Anake panjenengan sing minteraken kula, wong tuwa nomor 2 niku 500 tahun sampai sekarang. Niku terbukti kenyataannya di dalam Al-Qur'an niku Allah pun sanjang. Ridhoku ridhone Allah. Ridhone Allah, ridhone wong tuwa. Niki wong tuwa wedok kalih yuga jaler yuga estri. Ridhone Allah nggih enten tiyang sepa wedok niki. Nggih, tapi lek wong tuwa wedok niki nggih ridhone nggih ten tiyang jaler nggih. Pun sampai disami-samiaken, pun sampai dibedo-bedoaken. Krana napa yuga niki wau sampai Allah ingkang sanjang ngoten krana wong tuwa wedok niki taruhan nyawa nglarekaken. Malah dirubah. Nggih, terbukti to nggih. Panjenengan wingan-winganane menika kalian kula dikengken ibu kula ki ambek mawon, dikengken ibu kula iki lurul. Kae sarapan tuku iki nang kono sik Bu, sik nekeran, sik Bu, sik do. Lan. Tapi lek sing namine guru, jedinge asok le wah bewalapan, bewanter. Lah niku nggih, kita tipu-tipu daya menika dadose ilmune niki tetaplah berpegangan kepada Al-Qur'an melalui yang diceritakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih critainipun para nabi-nabi lan critaipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun jelas lek Al-Qur'an niku hake Allah sanes hake makhluk nggih termasuk walaupun guru niku wau dadose kita sedanten sak benere lek ndongaaken yuga pun sampean ngamuk-ngamuk sing kados tiyang sepah singen menika. Oh, anak setan niku lha iku. Anake setan mboke sinten, ibune sinten ngoten nggih. Nggih, pun sampe ngoten sampean sakniki pun ngertos ilmune senajan guyon. Anake rada memlono, anake rada yok napa sampe dongakno, oh anakku besok dadi presiden, mugi-mugi mawon. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.